nadyan wujute mong paksi Nuwun sewu Mas. Kula dinten iki mam kula mboten sego. Dare napa Pak Dalang? Lah iki lho, diuji-uji iki lho. Mas Mul, jenengan kok mengen-mengeni ta? Kok setangting tangting. Kancane bawa kok tangting tangting. Tumpang seneng aku loh Mas. Lah dalah, ya toh. Nek santai iki senengane numpang barang. Seko tumpang niku lho Pak Dalang. Iki lho sing tindakipun Bu. Oh iya, sego tumpang. Iya iya. Pas senengane numpang. Membuat diriku memandang dia selalu bergetar. Hatiku selalu melambung, melambung, melambung. Kelingan panjenenganipun lek Sarmen biasa iki munggah ning kene kok meneng wae. Nggih, lek Sarmen pinarak wonten pundi sakmenika? Lek kadung nyuwara ki ya nuwun sewu lho. Sanadyan sepuh ki luar biasa. Tapi mengko sik iki tutupno. Goleki si podang jena nyanding bisa dadi dipun bajutaken wengis nggih pamundutanipun. Heeh. Pandhabenenge Butris. Nggih. Pamundutanipun Butris. Sugeng midhangetaken Ibu. Mugi-mugi lantaran tetembangan menika saged amranani dhateng penggalih panjenengan. Aku patenana wae. Pisah karo kowe tangismu ana pangkonku kok nggo tutup wengise atimu katut iki
pisan. Jajal, ji loro ngono ya. 1 2 3 Sapa kuwi Muhari? Muhari kuwi. Terima kasih anak-anak. Besok lagi ya. Ya Bu Guru. Ya guru SD kok ya. Nek ngabane iki ya sing semangat ngono lho. Oh ngoten. Pas sik kirang semangat niki wau. Nah, omongi kok ya. Oh, nggih lek kirang semangat nggih benjing nanggap malih. Oh ngono ya. Kak wangis temen